ngerti yang ngono biar gak usah nyalek jadi penting bayarannya duit ono Agustusan masyarakat wis do njaluk tanggapno ngene lah ngono lah njaluk lomba ngene lomba ngono duh mumet gasku. No kurang ajar wong sampah kusi ora kena dijak kompromi. Bukan sih iki kok rokok Surya susunan orang kaya biasa petinggi santet dasi mumet tapi rokok Surya ijek bahagia. Oke joget, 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 oke joget. Pun apa yang akan terjadi akan ku betul ya rumah ini nanti yang wong piro Halo piye iki Pak Inggil lagi tenang nih gak PHP aku soalnya pesen PHP kok mantan tuh kayak aku ini loh butuh kanca ngopi di rokok wakeh pol wes ngene wae saiki kuwi ndang rene moro ning omahku ayo do omong ning kene ben penak teku wis gak kuat wis kadung mobal. Cong, apa yang di Jong? Rene tak kandani, Rene sik. pripun Maaf metu, iku nggawa helm. Lah kuwi njupuk bulan kadang iso bubar apa meneh. Siram rambut jogo, iso ambyar ning dalan. Ati kandani dinggo ta, Kak? leres matoi Mato. Jajal. Endi menusane iki kok suwi iki? Enten-tenane sedo ngopi ta ora iki? Jam piro iki? Ngajar. Endi bocah enten-tenane suwi pol? Panjang umur.
Iya, Cuk. Ini, Cuk. Gage. Kayak aneh, kayak aneh. Kangen aku. Kita bobolen. Sampai. Ropo. Wis rasa kakek cangkem, ayo budal ngopi. Sik le, senajan ngopi, pakaiane iki kan pejabat. Sik. Pejabat, masukno. Pejabat. Wis ayo gal kalau Aku nang sokone wong Jawa iki. Ono iki ora dadi kuwe-kuwe ngene iki. Sik. Rapi. ayo budal wis. Rapi lah. Gas. Sing tak ro masalah yo. Alon. Aku ben tak lupa di rumah sih. Aku pun tak ngerosi. Wes, Budal. Ayo. Ayo. nyapa, Bos? Kenapa? Kawan penjong tuh. Lebih. Oke, saya tak dapat kopi. Energi ya kopi nih? Sopo kan. Kopi nih BCM segini iki. Cheers ya. Ngene jom. Iya, Bos. Lah aku tesuk tau seneng kowe. Yo. Aku ape ono urusan di luar kota. Oke, siap. Harus kowe kabeh. Oke. Lanjut ae ngopi los. Oke. Loh. Di. Kopi iki. Kopi hitam pahit sesuai kenyataan. Lelean. Lungguh sing api. Lungguh sing api. Nah, mbok yo Aku- ngono. Ki pesen apa, Dong? Pesen rego sing paling murah wae. Es teh anget. Ora. Apa? Aku buta karo es batu. Iki kopine iki. Malah sepurane Kene. esen teh. Iki sekarang kopi teh. Pesen aneh-aneh. Udah. Ini lebar apa? Oke, kalau tak kira untuk nom mah. Di rokok mono gitu tahu mono cah. Saiki rokok. Bos belas ra rokok belas iki. Blok-blokan bosok itu persembako ku piye iku? Lah piye lah wong kok jali rokok sak bungkus ae bulete ngalano Bagaimana jare apa cerita bos? Tali. Piye? Kakek aneh. Aku di sini yo. Dele. Saya tahu sih. Beri coba cerita ngopo. Lanjut. Aku Ini punya ibu aku nih. Dulu. sopo? Sama Jari. Bosok jari yo. Jari ini. Ya terus piye ke diabakno cara ngono? Balangi hati. Gak kok iso. Ya kok iso ngono iki? Sumpah itu sudah malah aku ceromnya dia anak macam perawan. Hah? Tak rapi terus tak tinggal. Masuk ya. Di tolongin di. Piye piye. Mau iku. Dia di. Di. Itu wonge. Tenang. Kakek ane. Wong iki nek brangsan. Kowe iki lak wis tak sepuro le, Jong. Iya le. Aku Lah iki kok ije mau bolan kakek baleni. ane. Jane iki bocah opo? Sius. Sepurane. Ya watu tawong iki jane. Sepurane. Kakek ane. Wong kok seneng rasane wong. Yo. Ini kok apik, Jong. Yo. Ngene kok aja yo to. Yo. Nang mbok tinggal. Wis do menenge kabeh rasakan cangkem. Ri, bos bako, ayo melu aku. Bisnis dulu penting. Nendi tenanan iki? Iya, penting. Penting iku. Oh. Tak. Oke.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ojo lali subscribe channel kami kita semua. Follow IG-ne WCM official. Karo kanca-kanca kabeh iki dulur. Iki kabeh dulur kabeh. Gak ono sing ora. Wes ayo. Maju. Sini. Ayo. Rokok sukun di malam hari. Masuk. Jangan lupa channel kami. Oke. Los sampai pagi. Ojo lali kamu. Ojo lali kamu.